Guru, kitinake maring ngendi ke guru? Tinake arep maring ngene. Ki nglewati kiem kok ya. Ana randa-randa jabar celingak-celinguk. Ya, fokus baik. Guru selalu mengingatkan ya, fokus dalam mengejar apapun. Kita akan menuju ke selatan, akan mencari kitab suci. Di sini kita akan mendapatkan kitab suci ya, tapi rintangannya sangat berat. Hai menungsa, aja sombong urip ning dunia. Ku tang putih kere suki kabeh pada nyong rika ora beda. Ken pang ken urip mu mampir ngombe. Tuhan pun ngatur kape talane. Tadi menungsa sing akeh syukure. Ben sumringa uripe. Wong urip jang cani mus awang sinawang. Hari ayam tentrem kepenak awake. Suki duit aja berit, angger miskin aja isin. Urip sing penting berkai. Wong urip jang cani mus awang sinawang. Cocotelari wong uri dang cani mu sawang sinawang ketong isu tapi ake utang wong suki aja ngasi lindung karo Tuhan. Sabagay, jajan apa kunya di sini? Duh, iwan buta bagay. Pada kender temen kau. Nyong diperintah guru konjot kitab suci. Orang bisa. Langkai di sit bayar denyong. Iya. Alalalalalala.
nguk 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 nguk. Kunci urip, dilakoni, nikmati, disyukuri, wong urip sawang sinawang. Daripada mikir na urip sing ora karu-karuan, mending ngopi karo mangan mendoan. Hahaha.